Piye Mas? Mergane dene saking le kreatif ki lho ngirisi sosis ki iso tipis-tipis banget. Heeh. Ampuh tenan. Pesone sing landhep apa mergo kreatif to yuk lho delok kae. Lho. Jagung kae. Kae ubi iso dirisi iso mulur kaya pir nek ora saking kreatife ora enak ngono kuwi. Nggih Kang Mas. Yo. Loh, sing duwe gawe mung ndi iki? Heeh. Ngene. Ampuh, sing duwe gawe mbenane kecap. Nek mendem piye nggo, Pak? Sing duwe gawe mbenane kecap, mereke sedap. Sedap. Kecap. Mereke sedot to. Lha emang sedap. Sedap, Nggih. Anu ngapuntene, Pak, badhe ngersake lagu napa? Nggih. Niki ngersakaken lagu. Lagu napa? Lagu manut enek, Mas. Bes, kowe pemain kondang lho, sak merangin rono rene tanggapan bendina ora tau leren ki mergo viral apa mergo murahan kowe iki? Oh, murah. Ora Mas, mergo gak ana pemain. Oh iya. Aku pe takok lagu manut eneng ora? Marilah pulang bersama-sama. Bar no iki. Jare manut. Lah kae bapake jaluk lagu bae manut, ya manutnya ya bubar kaya kowe. Eneng reng. Apa kowe? Apa? Manute. Manuk ora manute. Manuk ya. Nampur sari napa lagu Kempling. Wah, jaluke Kempling sing lagune ngono ki lho. Ndas mundi Mbak Ayu, ndas mundi. Tindak pundi Kang? Kalek tindak-tindak ra nggawa ndas terus piye? Ayo. Bes. Jaluk lagu emping jare, Bes. Ya, lagune Emping. Kempling Mas. Kempling. Emping. Neng kasuwun Iya, Bapak sing Saiful ngomong Hajah bindeng jumeneng kok. terus mbeksa. Nah, monggo, ngadeg Jan. iya. Tak jak nggon resik Mas. Heeh, Mbak Mary kancane jak medun. Heeh. Iki Ayo. wis dicapisi dompet karo sing di omah kok ya. Ayo Mbak Mary sama Mbak Ria. Nah. Ayo. Bes kowe aja medun ora ngongkon kowe kok ya. Kowe iki maino wae. Mas, Mbak Mary karo Mbak Ria gak adil nemudun. Ayo mudun kabeh. Karo nepangaken ngenalke wong kowe sing bayar sing di omah kudu salim karo sing di omah ngene. Adoh-adoh Mas kowe wingi sowan wonten dalem kawula tak tekok-tekok ngasan keblasuk-blasuk kok ya. Nah. Niki Pak nek badhe mirsani penyanyi Corona nggih komunitas rondo-rondo nakal. Iki rondo kabeh lho Mas. amin ya Allah. Aku tok sing gadis. Kuwi rondo-rondo aku gadis deh. Oh, gadis sapa? Gadis kok ning tasangune PLKB iki gadis cak apa kowe iki? Ya benawang ke tukang mungkin ngewori ben ra dadi kok ya. Salim ana di omah. Nah, sing jaga kotak. Ngerti meneh nggon kotak iki nggon dhuwit Mbak Mary ya menggo rono ya. Heeh. Ya jan penyanyi anggur ngono ki sawangkong burune bokonge mlunuh-mlunuh jan. Kaya lontrong. Heeh. Kaya lontrong buntel plastike lho. Heeh. Di sawang ngono ki alus ya Mas ya. Nek didemek kenul-kenul empuk ngono kayane. Ini wong sing nyawer sing di omah kok malah nek nom-noman urung wani. Yo. Iki Jumeneng, iki kan enek telu. Nah, golek sitok-sitok. Sing pinggir sing tengah kuwi ora kuat. Iya, wis ora kuat iki. Ora, gareng iki kok ngenyeki. Lho. Yo, golek dhewe-dhewe. Golek. Kowe sing nom dhewe ya. Lho, sing sitok sapa to, Neng? Sing sitok karo aku mawon nggih kula iki purun lho Pak, kula 5.000-an mawon. Saestu nggih, gak usah laku mawon mangkene kena gigi duit balik lho nggih. Remangsane. Emang aku ki apa? Oh, kok. Aku memang wanita apanya apa piye? Yo, Kempling Mas. Ayo yo. Alvista. Matur suwun. Mbak Ayu badhe tindak pundi kati ngaret tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbangan
Mas goyang, monggo Pak, katuran beksa. Amun ditekep ora nek usul nggih. Buron engel-engel rencani tekan omah bangke kula apa Opahe apa? opi buron wis Hee topil wong lagan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan. ampun kula mas sampean ampun kuciwa kula rondo nyerat ditinggal Awan-awan lunga blondo ning pasar paing uwing-uwing perawan rondo kanggoku rapate penting. ning Semarang Semarange ngendi? apa anting-anting aja suwala Iya ben rondo dijamin kempling tenan ta ora iki. Bersama GRM video syuting aneka foto matur suwun. Tarik sis semongko jaluk sarang beo. Anda pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi atimbang nganggur aku lo purun rencangi. Tenan lho ya. Hee topil wong lagan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan. ampun kula mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal Tenan ora? Awan-awan lunga blondo ning pasar legi. Ayo ki najan rondo sing penting kelem dikeloni. ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting Jasumalan ya ben rondo dijamin kempling. Mosek niki dinten niki hari ini nyawane dhewe ning nggon sing digawe. Ngapunten paring asma sinten Pak Pak Sunan. Pak Rasima. Lah kuwi lah nek nggo masker emang ora tak ya ngono Rasima. kayak gareng loh harusnya itu kalau nyanyi harus pakai protokol kesehatan kudu kon gawe masker Ora ngono. Asline wong ki nek pengen sehat ki malah ra nggo masker. Aku pengenane nggo masker nganu kok pingsan kok gara-gara mambu abape dhewe. Wah. Siap gerak. berat Wala sing tengah iki rada bolot yo. Yo. Begagah gerak. Cangkem muka gerak. pi Kuwi len cangkem muka ki cangkeme buka. Ngono lho. Heeh. Terus kelwo jukit. Sikil gua maju dikit. Yo, balik kanan gerak. Nah. Lah, balik kanan. Oh, ora tau sekolah penyanyi ayo puwek kok. Kowe balik kanan nek iki menghadap kanan. Oh, lah
kiwai budek cah. Balik. Yo ngalah. Balik kanan iki madhep rene, genten bapake kok nyawang bokong. Oh, ora. Nah, ngono lho. Iki ceritane buke ingkang ngagem busana merah hati badhe nyanyi. Ya. Iya ning jeneng mong padane duan wecet karo nyung cepet nyanyi. Lih. Lah bisane ngapa ya? Ndeleng bae atau ndeleng bayar karo nyung ya. Iya. Karo sapa tuan rumah genten dipun tangkleti ibuke ingkang gadah dalem badhe ngersakake lagu napa? Nggih, Ibu ngersakake lagu napa, Bu? Request ora lagu takon napa? bayar, Bu. Ora takon bayar. Lah menakno ki ning kene ora takon bayar mesti bayar Bapak. Ayo. Ayo, Bu. Lagu napa? Rampung. Monggo. Ya, Ora tahu. Pak nyuwun tulung benjang ibuke tumbaske HP nggih. Kersane update lagu nggih. Nah, HP Android iki lho ya. Tapi HP Android ki nyamare nggen kula niku pun enten perdese ora entuk cah cilik duwe HP Android ngenten iki. Gara-gara HP ngene iki iso nguripke wong mati kok, Mas. Loh, tenan. Kula pengen entuk kabar iki jare Didi Kempot almarhum, barang disetel ning HP urip nyanyi meneh kok. Heeh. Androne. Solawatan. Nggih, manut. Solawatan Mas Ebes. Niki ora kowe wis. Niki ngeten Pak, kebetulan kula serombongan niku selain kula sering tampil juga badhe pados sumbangan kagem anak yatim. Dados samangke Bapak Ibu ingkang kula todhong nggih nyuwun saikhlase nggih. Mugi-mugi amal ibadah panjenengan dipun tampi marang Gusti Allah Kang Maha Agung. Saya juga mencari sumbangan buat anak yatim. Golek adah kerdus Mas. Ayo kene. Solawatan sing kaya biasane. Wo, lah malah tinggal mangan bakso po enak men urip mulih. Kancane kon bengok-bengok ilang bengoke gara bengoke malah mbok tinggal mangan bakso. Ayo tukang sulik. Tukang sebul. Dasku mumet dasmu piye. Endi? Dasku mumet dasmu piye. Dasku mumet dasmu piye. Dasku mumet dasmu piye. Salatullah salamullah. Ganti versine. Ayo, solawatan, sholatullah yo. Sing biasane. Ya. Ayo, solawatan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Tarik sih. Nyadong sapa aku? Ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Bocah lanang zaman saiki ganteng-ganteng ora gelem ngaji, seneng gluyur awan bengi dolanan HP nganti lali bali. Dolanan HP nganti lali bali. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Bocah wedok zaman saiki cilik-cilik wis padha rapi, sebab elek ora ndang rapi. Kedisikan disrudup sapi, kedisikan wetenge gedhi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah
ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Ati-ati dadi wong tuwa duwe anak kudu dijaga yen pacaran aja dijarno. Oke prawan sejatine rondo oke prawan golongane rondo. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Susahe sing tukang rewang sembayange arang-arang apa maneh bagian sing rewang angger arep balik karo nyangking rantang yen wayah balik karo nggawa rendang. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Susah dadi tukang kibot sembayange rasa-rasa abot apa maneh sing tukang kibot awake kuru mangane bekecot awake kuru mangane bekecot. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Susah sing tukang kendang sembayange wis jelas jarang apa maneh kendange rusak timbang sembayang pilih ngombe tua timbang sembayang pilih ngombe tua. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Susah pemain melodi salate sering lali apa maning sejenenge Kang Yadi yen kon salat etok-etok lali yen kon salat etok-etok lali. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Susah sing tukang suling sembayange jarene ra penting apa maneh sing tukang nyuling awake lemu wetenge jembling awake lemu wetenge jembling. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Susah pemain simbal sembayange abal-abal apa maneh ana sing nyimbal sering mlebu masjid mulih nyolong sandal ning mlebu masjid mulih nyolong sandal. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Susah sing tukang foto sembayange ora patek loro senenge sing tukang foto roh sing ayu matane ijo ngerti nganten
ayu matane ijo salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Tumben MC-ne raine. Kendang wis, keyboard wis, pemain melodi wis. MC urung. MC Iya. Tukang salone ya ora. tukang salone wis. MC ora salah ya. Sisan to ya. Mbok iringi apa ora? Sisan lah mangap kok. Ya. Pena elek dadi MC, salat ngaji insyaallah ra lali, apa maneh garing sing MC besok ya tuwa munggah kaji. Kok giliran MC kok ya apik-apik ora patut ngono. Sing dadi MC salat ngaji insyaallah ra lali. Saben dina manembah Gusti alhamdulillah rezekine mili kena dienggo sang munggah kaji. Amin. Pokoke sing MC apik-apik. Ya apik lah sing gawe aku kok ya. Lah kowe Iya. Penyanyi sing apik tapi. Ya. Susah dadi penyanyi salat sering lali-lali apa maneh lek disaweri kabeh penyanyi seneng digendaki kabeh penyanyi seneng digendaki ngono ya Mas ya. Lah iya sebentar berarti ngerasa. Aku nek anu berdasarkan fakta mawon. Niki Bapak Ibu sederenge alhamdulillah niki kula tanglet nggih niki ikhlas lillahi taala Bu. Amin. Alhamdulillah kula ngendika wonten ngajeng menika wau bahwasanya kula matur badhe pados sumbangan kagem anak yatim. Alhamdulillah. Yatim piatu apa yatim? Yatim. Kebetulan sing dados anak yatim kula piyambak. Lah. Matur suwun sangan nggih tambahi sangu kagem kula nggih. Nah, ikhlas lho jenengan men ikhlas lho. Bes, jaluk bes. PSP njaluk. Njaluk. Nek kowe njaluk bapakmu patenono sik. Lah kowe jek genep bapak mbokmu kok ya. Hei, aku yatim piatu. Kowe yatim. Aku kan ngomongnya anak yatim ngarepmu. Yatim ta. Iya. Ya Ora katut. Kowe njaluk. Makmu pateni sik. Kita anak yatim ya. Iya. Kowe njaluk. Sing ayu ngono lho. Ya tak bagi neno tak bagi. Aku ki wonge adil ya. Heeh, ya tak kei. 2000. Siji. Kan. Aku ya siji.